Nak niru dukun ora usah niat niru, wis kelakuane wis rada dukun. Nah, yo ora dukun piye anggere omah-omah masang apa bare ben tolak apa ribet ya. Jadi Kanjeng Nabi niku kan pertama orang yang mengajarkan caranya sholat, juga satu-satunya sumber caranya sholat. Sabalin Kanjeng Nabi kan satu-satunya orang yang pertama mengajarkan sholat, juga awal orang tahu sholat ya dari Nabi. Nah akhirnya Nabi nak mari sholat itu sederhana. Kanjeng Nabi kalau dereng saged sholat wis kena ngene sik, terus engko nak jamaah melok, terus didhawuhi shollu kama ra'aitumuni usolli. Pokoke nak sholat delok. Jadi sholat itu ya rapati apik khusuk nemen-nemen. Dhisik cara apik khusuk ya malah ora carane salate Nabi. Jadi sahabat itu sing koyo kowe-kowe ya ono dalile. Jadi sholat itu rapati eling pangeran delok gerakane imam. Jadi wong ora khusuk kadang ono hikmahe tapi diniati belajar. Mergo pancen Nabi kan utus, shollu kama ra'aitun aku nak sholat itu delok. Tapi gitu orang kena buat tiru. Zaman awal itu mau tidak mau. Dia tuh Nabi nak ruku. Akhirnya roh tenan ruku Nabi itu antara kepala sama geger itu kasohatin wahidah koyok papan. Ya cara sholat ya lucu, cara dhisik ya cara saiki ya lucu toh. Misalnya kowe sekecelok kiai makmum mendelok imam gitu. Tapi dhisik mau tidak mau karena memang itu satu-satunya cara untuk mengerti kaifiyahe sholat. Sampai nyuwun sewu Nabi nak sujud itu ya udah delok. Sampai ngerti nak Nabi sujud iku nyun sewu ikine direnggangno saking nikine hatta yura bayadu ibtaihi nganti putih Nabi nikine niku udah ngerti. Lho ya delok dadi Nabi sujud didelok sik piye to sujud Nabi ngeten. Nak wong putri napa ngeten didempesno nak wong lanang coba praktekno lho iki mau cerita zaman iku engko napa praktekno. Salat praktek. Zaman itu mau enggak mau memang itu satu-satunya cara untuk tahu. Jadi surah kubur sujud ada terus oleh pangeran kaya wong saiki sing lagi do kepen dadi wali ku ora iso. Wis gelem ra gelem harus begitu caranya. Terutama sahabat sing lagi-lagi lagi masuk Islam. Nah, sing senior-senior kan pun apal lah. Ya Nabi kan namanya selalu. Lah setelah itu roh ilmu anyaran. Misalnya Nabi sholat zuhur anggap mawon setengah setunggal jam 12.05 menit. Langsung udah mulai fa'amma qaumahu. Semua yang pernah makmum Nabi fa'amma qaumahu, mereka pulang terus ngimami kaum mereka untuk ilmu. Apa ngimami ngomong ngono neh. Lah kok piye carane salat terus anggere delok aku. Jadi salat itu dadi imam ya siap digodelok-delokan dhisik. Iki cerita, coba praktekno cerita. Ya kowe oleh ora setuju nek menawa cara istihad beda mek aku, caramu maca beda ya iso wae. Mbok beda mergo aku pinter ke goblok, mbok aku sing goblok kowe pinter wong jenenge beda. Nah kowe kepen GR ya aku sing goblok kowe sing pinter. Beda ku ya oleh. Jadi ben ono ilmu tandingan apa? Zaman iku memang satu keharusan. Dadi yo sallu kama ra'aitumuni usolli. Ke salat kaya kowe zaman delok aku piye aku nak salat. Sehingga nyuwun sewu sujude Nabi sahabat pirsa nganti hal-hal yang nyuwun sewu cara Jawa iku gak pantes cara Jawa lho. Ya mau benggangnone Nabi ku kabeh sahabat nak ngislano hatta yura bayadu ibtaihi. Lah ya untung Nabi ganteng lah masalahnya apa saleh. Maksudnya kan masalahnya Nabi didelok piye wae iku pantes kabeh. Lah misale imame wis kuwe ora ngadus. Terus kadasem sing ketok. Lha iki kan masalahnya kan. Nah, Nabi kan gak ada masalah kan. Ketok apa wae tetep ganteng. Lah aku ngomong iki aja praktek. Tapi zaman itu mau ndak? Mau ndak? Mulai ngimami. Makanya dulu rata-rata sholawatnya sahabat itu mu'adah. Masyhur mu'ad. Aku makmum Kanjeng Nabi terus aku mulai ngimami. Kadang yo niru persis Kanjeng Nabi. Ya saisa-isane maksudnya ya tentu kualitasnya ya Nabi gak akan tertandingi tapi yo kepengin niru sepersis Kanjeng Nabi. Nah, mulane Nabi ku koyo ngono dadi segampang iku. Mergo pancen samanul ilmi ku at-tabligh. Mergo liubali wa syahid mingkumul ghaib. Itu semua. Ya mulane sampe nak maca hadis tentang salatnya Nabi, aku kadang yo iso bayang lho. Nganti wong roh yura bayadu ibtaihi. Salam nggih ngoten.
nak salam pertama iku hatta yura khadduhul aiman, bayangane makmum nganti roh pipimu. Jadi salammu nak cara ideale lho nggih, lha mboten syarat sah, ideale. Nganti umpama makmum delok iku pipimu ketok. Sahabat yo kenangan, aku pokoke nak salat Nabi salam, yo nganti pipine Nabi sing kanan iku iso tak delok. Lah saiki berhubung imam-imam wis sadar nak ra ganteng, salami sithik ae. Ben pipine rapati ketara wong rapati ganteng ae kok diketok-ketokno kan ngono. Ya aja salahno nek misale kok salam sithik tok mlengat. Mergo makmum ya ora kepengin delok. Ya iya dadi wong ku ya tau diri lho, kok kabeh niru persis Kanjeng Nabi. Kowe ku sapa pokoke. Ya rada dikompromi sithik-sithik lah sesuai kemampuan dan kapasitas kita. Jadi ane dhisik bayangan imam yo ganteng, klambine apik, wangi. Mergo pancen nggo delok-delokan dhisik ngomong. Lah nek imam saiki bareng sing maju mbah tuwa sing nguri wis wah suwi iki. Kalau nanti kalau anak sholat kan jarang jadi imam, jadi makmum. Sangger imam sing maju sapa mesti waduh kok wengi iki sawi. Ayo masih wong kene padha agar Jumatan khotib oleh ini, mesti komentari canom waduh. Sawi ini tani. Sawi. Malah ono sing niteni rada kuwajo. Wah iku mesti nyeritakno majalah Tempo. Jadi nak jenis khotib iki cerita kitab iki, nak jenis iki cerita majalah, cerita iki cerita berita TV terkini. Waduh apal can nom-nom. Lah imam yo gayane beda-beda, ana sing update ta imam. Jangan terprovokasi oleh berita-berita. Oh, ya ora ya ana. Ngene ku can nom-nom niteni. Niteni. Ya wis ben can nom ben kegiatan. Oh. Lumayan to niteni imam timbang niteni cawe wedok sing liwat kan atau niteni imam. Ya, jadi mau cerita, jadi mau tidak mau. Rasulullah itu nak mulang haji, ini gue gampang. Manjan Nabi gue ganteng, menarik. Bawaannya wong menarik itu penting. Jadi orang itu memperhatikan. Baru kayak memperhatikan itu bisa ditiru. Nah, akhirnya Nabi nak haji, pas itu ya orang pertama belajar haji secara benar. Itu dari Rasulullah SAW. Diikuti 114.000. Pinten 114.000 haji wada. Itu yang tercatat dalam tarikh. Dari Ibnu Hajar Al-Asqalani dawuh yang enggak tercatat lebih banyak. Ya Nabi ngendikane ngono tok. Cung, lah haji sepundi ya Rasulullah? Jawabe Nabi apa? Khudzu anni manasikakum, khudzu anni. Pokok aku nak piye-piye wis tiru ngene, Cung. Ya gamane terjemah bebas khudzu anni. Pokok aku piye-piye wis tiru. Akhire Nabi ku yo niteni putaran pertama tawaf. Misalnya sing telu napa sing pinten niku mlaku rodok banter. Mungkin nek sing 4 terakhir napa pinten niku radi napa? Alon. Engko Nabi mungkin sa'i nggih ngoten, misale pas batas iki Nabi maca ngene, pas batas terakhir ngene. Pas tok sofa rodok munggah sithik, engko tok marwah nggih munggah sithik untuk memastikan kalau sudah di batas apa? Sofa. Akhirnya yo diceritakno detail. Lah aku bayanganku menawa sahabat pertama yo ora kebur maca-maca karena yo pertama lho. Udene perhatian kaifiah tadi. Itu kan wis nyita wektu. Dadi ora kebur kaya tukang mutawif saiki amen ndonga ribet ra karuan. Kula niku angger umroh haji wis angger melok ribet ra karuan. Dhisik wis ra kebur karena ndekne mburu nyekseni piye kaifiah Nabi ya semua apal ya. Pas Nabi tok sofa madhep ning Ka'bah terus ndonga mustaqbilal Ka'bah dongane ngene posisi kaki Nabi di adnas sofa tapi semunggah sithik. Diceritakno. Mergo Nabi panduane mau khudzu anni manasikakum. Khudzu anni manasikakum. Yen kok kowe nak haji ndelok aku. Lah aku ora iso mbayang nang 114 yo menawa yo dosok-dosokan kepengin. Delok kadang bantah-bantahan mergo sitok delok ngene wong jenenge wong sakmono iki ya. Lha iki. Oh, nak saiki malah ribet ora delok bantah-bantahan. Kula nate tawaf mbek Hisam niku bantah-bantahan. Mutawife iku kan nganggo donga. Donga taufah ula iku iki, taufah saniyah iki. Jebule dekne cara dekne lampirane wis ketujuh. Lah ibu-ibu kan tawaf iku kan haji utawa umroh ngentekno Tegal sawah macam-macam kan. Dadi nggo karet 7. Pinten? Pindahe lagi 6. Dadi cara ibu-ibu lagi 6. Cara mutawife iku 7.
Mutaifid bantah ora gelem. Iki donga ketujuh mergo dene panduane donga aku ya gumun Mutaifid kok entuk ya donga. Tawaf pertama itu dongane iki, nak kedua iki, ketiga. Aku sing kiai rapati roh nang roh. Aku ya gumun. Aku ya gumun. Ambek wong aku ya gumun. Lah aku ya semua mikir muni omana minus. Aku sama namin semua mandi boras pokoknya aku di hubungan khusus dengan pangeran. Misalnya Mutawif mandi, aku di mandi dewi. Bantah-bantahan. Kalau buat umrah tahun pinten, sing bantah-bantahan. Ya ibu-ibu. Orang iso pak, karetku lagi 6. Kayak gitu. Lagi pindah 6. Jari Mutawif itu nggak sing diwaca. Lah iso wae macane langsung apa? Rong halaman langsung. Terus takok aku. Cara jenengan sepundi? Nek nuruti fikih bener sing 6. Terus meneh kowe iku Mutawif wis profesi, paling gak mbok jiwai ya. Lah iki ibu-ibu tawaf pertama mesti luwih hati-hati ya. Nak cara teori ya, tapi nak kowe ora setuju ya monggo. Nek cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya milih 6. Nah cara mergawe ya fashion wis bar ya meni. Ampun baleni pisan kas. Dadi iki cerita, dadi dhisik nglatih umroh haji nggih namung ngoten Nabi sekam khudhu anni. Termasuk nyuwun sewu hal-hal sing privasi Rasulullah. Riyen niku kena apa mani kok dihukumi suci. Niku riyen nggih mau kesaksian ngoten. Dawuh Sayyidah Aisyah Nabi mboten nangkek kok sampeyan. Pakaian sing tinggi teng dalem nggih sing tinggi salat. Nabi itu uripe sederhana. Tapi justru itu dadekno gampang diikuti oleh semua lapisan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kenangane Sayyidah Aisyah wa kuntu ufarriqu maniya Rasulillah fi thawbi. Jadi ya sederhana. Akhirnya wong ngerti nak mani ku tahir. Nabi nak salat ya ora gaya koyo kowe terus wong sugih di kamar salat ana sajadah tasbih gau wedi. Ora engkek ngono Nabi ora engkek ngono. Nabi ku salate ya ning kamar sing dienggo sare, ning gone ranjam sing dienggo. Mulane kenangane Sayyidah Aisyah iku Nabi nak dalu ku salat, wis tau tak jajal aku malang ning ngarepe. Aisyah lho mboten sauda. Nabi ku saking saleh wong, karepe garwa wayu perawan Aisyah. Ya tetep diterusno salat. Padahal Sayyidah Aisyah kepengin diperhatekno diterusno salat. Kowe di bojo ayu ora ora tahajud. Bojo elek ora tahajud semono ayu. Niku tetep salat. Terus kenangan Sayyidah Aisyah iku nak Nabi ngadeg sikilku tak glojorno. Nak Nabi pe sujud tak tekuk. Artinya sederhana ora ana kamar khusus go. Salat ana kamar tidur. Nah saiki engke-engke. Ana kamar tidur, kamar salat. Jane pasangi sajadah mbek apa? Tasbih. Oh. Kula iki nate dolan wong sugih, mau Gus teng pesolatan kula. Ambune gak ambu malaikat blas ketok. Wah, iki gaya tok, yes. Ya kula elek-elek ngene ngerti lah, mambu malaikat kata. Ngerti. Coba mambu setan. Artinya Nabi sederhana sing didamel salat ya kamar yang dipakai. Ya maksudnya gampang lah urip iku. Jadi anggere santri sing ora duwe kamar salat anggap wae seniru Kanjeng. Dadi ben urip iku gampang. Iya, dadi sitok ya. Duwene wis sitok. Jadi nah itu semua itu berdasar kesaksian, apa berdasar kesaksian. Mandi jinabat nggih ngoten. Piye hukume sak bak kecil, inak nggih napa cara saiki sak napa bak napa sak. Apa jong sing sak apa? Apa? Ember ya, sak ember ya terus ana ciduke tapi. Mane banyak ahli hadis sing rapati setuju mek teori mustakmal. Meskipun kita sebagai mazhab Syafi'i setuju teori napa? Mustakmal. Mergo Nabi niku sak wadah niku terus dienggo yatan nawab, dienggo giliran mek Sayyidah napa? Aisyah dan dugaannya juga banyak at-taqatur apa cipratan-cipratan air yang masuk lagi. Tapi cara madzhab Syafi'i taqatur dianggap ora kudira mukhalifan, dianggap asumsinya tidak merubah apa air. Tapi intinya itu sampai hal itu pun diceritakan. Jadi barokah kabeh sing dilampaikan Kanjeng Nabi atau kesaksiannya dari mulut ke mulut. Kadang sahabat yo lucu, sahabat yo kadang yo kok sampean.
Ana sahabat di bojo ayu, poso-poso ya ngambung jeneng bojone ayu. Wong jenenge ayu. Nek ayu lagi rukun ngono tambah. Ayu tok ora rukun bisa apa? Iya, Dan. Iya. Ayu tok ora rukun. Sampung kriminal rupane. Kowe iku jebule kriminal, bayangane disamplak ya jare. Latihan ya ngene. Iso dilapor apa? KDRT. Dan dilapor polisi di penjara seneng malah. Iya. Timbang bedino golek nafkah go mangan mendingan. Lha niku sahabat iku bayangno, menawa yo nganten anyar terus bojone ayu lagi rukun ana tambahane. Yo takok. Lah sing takok iku Maimunah napa mboten tepat. Napa Rasulullah niku pas poso nate ngambung jenengan. Gedekne butuh kanca. Hukume ngambung pas poso iku piye? Kan tren umum poso iku kan meninggalkan syahwat. Meninggalkan syahwat iku nek bojo elek utawa tuwek utawa tukaran kan ketoke gak problem kan. Ya coba karo kabeh. Aja bayangno kabeh kaya kowe bojone elek. Nah kalau kowe kandhani nak poso aja ngambung. Masalahnya apa? Kan gak masalah. Gak masalah. Kowe bayangno wong iki ana sing duwe bojo ayu, lagi rukun. Kowe wae men mbok bayangno awakmu. Rasa ninggal sahabat wis ora sabar. Wong Jawa iku kan kakehan masalah. Dadi dilarang nak poso ora oleh jima. Masalahnya apa? Gak masalah kan? Udah banyak. Ya kan? Dadi ora usah dilarang wis ora ngarah. Ya ora ngarah pelanggaran kan? Wah, lah takok Maimunah takok sapa? Garwane Nabi Jafe ya lucu. Iki cerita betapa Nabi itu mengajarkan kebaikan tuh dengan cara yang mudah sekali, yang sederhana. Jawa Maimunah ora nabi aku ora tahu. Takok garwane liya sing rada sepuh nabi aku ora tahu. Ngono iku garwane Nabi lucu lek gawe saran. Jek takok Aisyah. Sing paling mungkin iku ya Aisyah. Lha iku teng Sahih Muslim kula ora gawe-gawe. Jajal lek takok Aisyah. Sing potensi ngalami iku Aisyah. Steliane tahu diri lah. Nah, ambek kita ndak gitu. Ya akhirnya tak sahabat ya kurang pegawaian kok kowe terus takok parahan iki kesuwen. Ya ummul mukminin ngene-ngene napa hal qabbalaki Rasulullah wa huwa shaim napa Nabi nate ngambung jenengan pas beliau puasa. Ya jabe Aisyah ya. Qabbalani Rasulullah wa huwa shaim. Wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullah yamliku irbah. Nabi ya biasa ngambung aku pas puasa, tapi Nabi bisa mengendalikan syahwat ora koyo kowe. Lah iki gampangane cara Jawa iki diartekno gampang-gampangan. Tapi artinya apa? Keseharian itu semuanya jadi ilmu. Keseharian itu semuanya jadi nah ning Jawa alhamdulillah ora usah dilarang wis do ora. Poso iku wis wayahe blonjo kekire tukaran iki manane. Seribet-ribet. Wong Jawa ora masalah piye sing melarat ilang syahwate, sing sugih polah meli seneng wong liya. Dadi masalah kabeh. Wa ala kiltal halaten yo muskilah kabeh apa? Sing melarat ribet ekonomi, sing sugih ribet ben payah. Wis. Dadi muskilah. Dadi wis ketoke ora ono kejadian mesra mek bojo Ramadan wis. Ayo ngaco sing isih mesra Ramadan. Tak bayari yakin. Asal cek rai Jawa. Wah ora. Masa ngaku gini. Ramadan wayahe pengeluaran itu nih. Siap-siap duduk. Mulai. Dadi niki mukadimah kangge ngaji napa hadis bahwa semua yang kita alami sekarang solusine utawi jalan keluare nderekaken napa sing didhawaken para sahabat, semua sahabat sesuai kenangan masing-masing dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi lha iku misale kowe apal iku berarti engko dadi napa solusi. Pon iki. Paham to ora? Paham ya? Paham. Pon saiki mulai ngaji hadis, al hadisul awal. Saya kangkang tak omong melok ngaji. Ngaji ora ono rugine napa? Saya kalau namung cerita nggih, kula suwun apapun yang kita lakukan, mbah pira kadare iku aja sampai terjun bebas, tapi berdasar tautan atau pegangan sing nate dilampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mau kados misale tukaran mbek bojo, niku Nabi nggih nate dineng bojone. Dadi kowe ya mirip lah tau dineng bojo. Meskipun ya beda, tapi pokoke Nabi ya tau dineng bojone nggih. Nah, ana Gus Sofir wingi cerita teng Demak misalnya ngamar wong ditolak, Nabi yo nate. Ngamar Umi Hani ditolak. Dadi kowe niru sing bangsa ditolak.
Nabi ki sering akan makan hari ini ra ono sing didahar. Nek melarat sanggepe niru apa sing didahar gak o. Gak ono. Sunah. Jadi Nabi ku nyontoni wong akeh sekian peristiwa iku. Nabi ora salat lali ge nate, padahal Nabi ora mungkin lali, tapi didesain Allah nate ditektir napa? Ben nek umat lali ku duwe contoh. Nane nganti ana sujud sahwi, nganti ana apa mergo Nabi ge nate lali. Wae penak lah Dik. Nabi wiridan nggih nate mboten wiridan. Kadang kenangane Imam Bukhari, kadang bar salat namung istighfar ping 3 sampun. Kadang maca Allahumma antas salam sampun. Kadang wis pokoke ya wiridan suwi nggih nate, setengah suwi nggih nate. Suwi pol nggih nate. Insyiraf an yamini nggih nate, an kadayon. Pokoke walhasil Nabi kan nyontoni wong akeh. Mulane kunut sakjane nak fair-fairan ya teng riwayat nggih ngoten, kunut nggih nate mboten nggih nate. Sesuai jadi identitas iki semua. Tapi nak cara riwayat tu yo. Nah, riyen niku ya biasa wae nek ahlul ilmi nggih. Maca surat panjang Nabi ki nate, main kulhu nggih. Nate pancen nuruti wong akeh napa? Jadi nek buat nirumu gak fair. Nabi kulhu ku ya kok kadang-kadang nggo contoh nek iku oleh terus ditiru permanen. Kadang-kadang kok ditiru permanen. Sering tenan. Angin semangat ya. Karena negeri kiai latihan itu kira-kira. Tapi itu. Tapi paling fatal ya wah. Langsung ke bareng ngantene. Mobil tuh nikah wates iki. Watene kaget tuh. Cerita lucu. Ya wis sepakat ya anak kiai latihan ngono-ngono ku ya dimaklumi ya. Iya, dadi. Niku imame cerita kula piyambak saking semangat ngene kancaku. Ora ku ngapal lho Gus, mergo dekne sering ana imam maca ayat panjang iku keliru. Dadi dekne pengalaman, sampai aku ben keliru. Nyai 10 tahun lagi ditunjuk imam masjid besar, karena imam masjid besar kan ngenteni reputasi panjang kan. Wah, dikira nak iku lulus kan berikutnya ditunjuk terus. Saking semangatnya langsung tabaraka ra maca Fatihah. Nek anyaran yang sakake yakin sakake. Nah kaya kula kan keluarga kiai, iso ana mukadimah lah. Gus bertahap dadi kiai kan gak usah Gus langsung kiai. Dadi lompatane ke ekstremen, mulane banyak masalah kan lompatannya kan ke ekstremen apa? Iya, jadi nek kaya anak-anak kiai kan iso ana mukadimah. Iki ora ana Gus terus niku ora ya. Sangka wong biasa langsung menculet dadi sakti. Iya, sakti. Mugi Gus Bedurdi ora jelas. Mulane anekdot ning pondok lucu. WC ku wantri. Kaya ning sarang ning Lirboyo ora WC ku wantri. Wareng wis wantri sing kebelet iku pinter, duodok. Kang, cepet Kang, aku Gus. Mergo nek Gus iku ning pondok kan sakral. Jebule sing ning jero WC luwih cerdas. Aku malah kiai. Semangsane digertak Gus iku kan terus sing ning jero minder. Jebule sing ning jero luwih cerdas. Aku malah kiai. Pun cara analogi nggih, cara kias kira-kira 40 hadis kaya ngono iku. Jenenge gawe ormas ya ana Pakde ART. Jenenge gawe negara ya ana undang-undang. Ya kira-kira nek dadi umat Nabi ku nek apal 40 hadis sak terus eling. Kalau mangkel mbek bojo eling latah top. Karo dadi miroran ya. Latah top. Terus wong kaya lumayan ana panduan. Saling nyai karepe sak karepe dhewe bareng eling hadis kul amantu billah sumas taklim. Akhirnya kepikirannya badhe napa istiqomah. Terus kaya kancanan wong nakal, wong ra salat. Piye aku wong salat kok kancanan wong ra salat terus eling innamal a'malu binniyat. Niatku iku bina ben sing ra salat dadi salat. Tetep memandu lah, napa? Mandu. Lah aja sampe wong ora hafal hadis kabeh urip tepaan. Dadi koyo ora dipimpinan kabeh ku tepaan. Mus rukun mbek bojo ya mergo lagi rukun, tukaran ya lagi tukaran, ora ana panduane sama sekali. Lha iku ora oleh. Urip ngono iku ora oleh. Urip kok tanpa
Itu kali gaya ormas sih, untuk lucu kan. Gaya ormas itu kan tetap ono. Pandai ya misalnya ormas tanpa ADRT ya lucu kan. Partai politik ya lucu, apalagi negara. Nah apalagi kita umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muni ngaku umat Nabi, tapi perilakunya enggak disorot oleh nur sing di pandokno Kanjeng Nabi. Nah, tapi baru kayak apal matul hadis kan terus kira. Carane ngelola seneng piye, ora oleh euforia misalnya. Carane ngelola kecewa iku piye. Carane muangkel mbek nasib iku piye. Akhire kon iman mbek kodok qadar. Wes mantep. Masih nasib babak blur kabeh kok Allah taala. Mantep. Sekolah khairi wa syarrihi. Wah, jam terus turu pok wis ayo wae. Maksudnya kabeh kudu ana pemandune. Misale misalnya ngadepi nasib sing ra nyenengno ya ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabruaha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Dan misale rabi ora cocok ngene kabeh ditulis ning kodok. Karena anggere ape ana wong rabi sepotongan jangka panjang pegatan ini dikai mukadimah wala istam usnani wala yaftariqani ila biqada'in wa qadar. Cek kowe terus cek pegatan kabeh kodok qadar. Cuma ra diterjemah dari sawangane piye. Artine kan ngono. Amin. Tulisane kan asline ngono. Mulane nikah Jawa iku ya rada piye. Mulane Mbah Mun ra ngerubah. Mbah Mun itu termasuk kiai sing napa nggih, sing ra ngotak-ngatik ijtihad. Umume wong ngawekno kan angkah tuka wa zawastuka ngene. Terus napa uzawi juga alama amaraka wa bihi min imsakim bi ma'ruf wa tasrihim. Umume kan gitu. Iku nak Mbah Mun rapati kersa. Urung-urung kok bakas pegatan. Itu kalau diterjemahkan ngene, saya kawinkan kamu dengan perempuan ini. Sesuai aturannya Allah, nak tepak ya terus, nak ora tepak ya monggo, nak pegatan kan artinya kan gitu. Cuma alhamdulillah ora diartekno tapi yes. Tapi artinya kan ngono, uzawi juga alama amaraka wa bi. Saya kawinkan kamu sesuai prosedur panduannya Allah. Yaiku piye min imsakim ma'ruf, nak tepak ya terus. Nak ora tepak ya monggo lah. Monggo bubaran. Santi sarang seksinake ya sampe. Mbah Mun sepuh-sepuh nak ngaketno kan uzawi juga alama amaraka wa bi min imsakim ma'ruf wa muamalatin bil ma'ruf. Pokoke terus-terusane. Wah, yes pokoke wal dawabil widat wal mahabbah. Pokoke enggak ada autasrihim. Riyen Mbah Mun zaman Sugeng sering guyon. Urung-urung kok bakas pegatan. Tapi ini namung ijtihad loh, artinya kalau yang dilakukan para kiai ya sudah baik, jadi dhisik-dhisik ya ngono. Tapi yang dilakukan Mbah Mun ya sangat baik. Jadi penting itu ben roh lah. Ben roh nak urip ora mesti kabeh no. Ora mesti kabeh. Jadi ya sepenak wae Indonesia ku sepenak. Kiai sing model piye lengkap. Boleh sing ra jelas kok hamdani ke alhamdulillah kathah. Niku kathah. Baru kaya ra jelas iku umat ku wani takok. Ya wani nglamak. Penting go pelatihan iki penting. Lho cara kabeh kiai wibawa iku umat yo ora iso takok. Baru kalau kiai-kiai ra jelas kan pas ning sawah takok, "Ih, hukumnya piye nyolong banyu?" Bareng dia jawab, "Dosa cung kudu pamit sing duwe." Lah wingi jenengan kok ya ora pamit. Jawabe wis adat cung to. Aku nek ora kiai-kiai desa iku sakit tenan. Wis adat cung. Mari do. Dadi penak urip iku penak dadi kiai sing latihan-latihan sing ra jelas iki barokah nggih kathah karena umat bisa mengakses. Roh carane kiai damu bojo piye kan kena kiai mapan kaya kula kan angel contonane. Kabeh wis disiapno pangeran kebenaran. Nek sing latihan-latihan kan. Misalnya kiai latihan maca tungkahul maratul arba'in kan wis bingung macane. Di Jamalia dekne bojone yo ora ayu. Wali nasabiyah yo ora entuk. Akhirnya ditakwil hadis iku. Iki Nabi cerita nak iso ngono maksudnya. Nak kiai sing mapan kan terus langsung mulane, langsung muni mulane bojoku ku ya nasab ya ayu ya. Wah ribet kan gitu.
Nek kiai sing ora tepak kan, iki maksudnya Nabi ku nak iso. Iya dan kok tahu ya. Oh. Jadi iki cerita, jadi sebagian dosa sing iso nglebur iku hamul maisha. Mergo iku dadekno riqatul qalbi, ati iku iso alus. Ana wong gedeng mergo beda ormas. Mergo ketua yayasan tertentu misalnya ormase beda. Lalah kowe buta anakmu ditampa kerja. Akhire ngremek-ngremek ngerayu supaya ditampa. Sing mbok rayu orang yang beda madhab. Gelem ra gelem ke riqatul qalbi. Ya mulane ana dosa sing ora iso dilebur mbek istighfar, dilebure ku hamul maisha, mikir pengupa jiwa. Karena luwih gampang ngluluhno napa? Ati. Ya mulane kowe nak melarat, mesti iki crita niat, kowe nak melarat niati ae ben tawadhu. Barokah melarat iku mesti tawadhu. Ora usah dikongkon wis tawadhu dhewe-dhewe. Kowe iso nyombongi wong sing ngutangi kowe. Ora iso. Tawaduk dhewe wis pokoke tawaduk dhewe. Krungu suarane wis mlayu. Kula de kanca a priori wis suara sepeda motor tertentu. Krungu nganti saiki ku cuk wedi. Mergo dhisik penagih nggo motor iki. Krungu tak cek trauma. Padha kula de kanca nganti saiki mau ngangkat telepon, kok tau bangkrut angger telepon mesti nagih utang. Krungu suara telepon wis wedi. Kita kok ada pengalaman. Tinggi banter ini tuh. Tinggi banter ya? Harus ngomong. Soalnya saya iki yo nak sugih diniati ben gampang ngamal yo, nak melarat diniati ben gampang tawadhu. Lah sing ribet sing nyakang iki yo. Sugih ora, melarat ora. Dadi yo tawadhuke separo, syukure separo. Lah kanggo zaman akhir sampe. Riyen Nabi nate dawuh sampean kowe urip ning zaman akhir, kowe berpegangan 1/10 saka ajaranku wis luar biasa. Ya sing dalil sing gampang-gampang. Dadi Nabi bayangno kowe kabeh ngamalno hadis umuk 1/10. Dadi Nabi wis siap lah dawuh 10, umate masuk umuk sitok wis siap Nabi. Iki yang zaman akhir apa? Jadi ngono ae, sementing syukur. Ya dadi niat misalnya ke turu niati apa tarkul masih. Engkok melek niat delok ayat-ayate pangeran. Wis ayate pangeran zaman akhir kok ono seneng ngaji ku ya ayate pangeran. Gak gampang. Zaman gini kok ono wong ngaji. Nah jan tau ya ora ngajimu yo alternatif lah. Timbang sumpek ning omah. Ji yang takok kenapa ngaji? Timbang ning omah nganggur Gus. Sajane dadi kiai ya ora keren asline kan. Lho kula nak ngaji Rebo mulai wong Surabaya sampai Banyuwangi do teko, tapi aku tak takok yo lucu-lucu. Lho sampean wong Banyuwangi kok ado ngaji. Kula nak ngaji ayem Gus, nak ning omah sumpek. Lah kenapa sumpek? Ning wadamu iki Gus. Dadi dene wong sowan kiai wong masalah. Tapi wis alhamdulillah pira-pira ora ning Gunung Kawi ngono ae. Kula de kanca akrab tukang jaga kuburan. Ning makam Sunan Bonang kadang-kadang kanca kita semua. Iku sampe apal dene. Iki rai ngene iku utang ra iso nyaur. Nek rai ngene iku diamuk bojo. Rai ngene iku lagi dirafakno mbek istrine, ku apal kabeh. Yo kok lucune bener. Dadi apal ziarah kok 2 jam apa. Nek 3 dina utange sakmene. Nek seminggu apa? Lucune gak keliru. Nek ora percaya takok iki, tak takoki tenan. Sing wis seminggu. Wonten apa mriki? Wah kula niku riyen sugih bangkrut ngene-ngene. Angger seminggu utange di atas sakmene, nek 3 dina gak ono sing keliru blas. Ya niteni ndek niki jenis broken niki. Dadi ya ape nyalon, kalah pilkades. Raine kok ndekne jogo 10 tahun dadi ngerti pola sing mergo angger sing ziarah wong mapan-mapan kados kula wong normal. Iku ya seprapat jam wis normal. Pengalaman. Aku kancaku kabeh tak takoki. Aku ora tau keliru. Mboten Gus kula njogo 10 tahun. Ternyata kenapa dia agak pernah keliru tak. Kok iso ora tau keliru. Nek wis sepi, wong-wong iki kan butuh kanca. Nah mau enggak mau kan jagongane mbek sejogo. Oh, berarti kira pinter pancen. Pancen diceritani ya ngono. Nek bengi kan gak dhe musuh jagongan, akhirnya kan cerita. Tapi dari cerita itu sak terusé dekne ngerti polane kan. Jadi kok raine ketakutan ini.
Kan gampang misalnya tiang putih jenengan misalnya Probolinggo atau Kudus. Barengan rombongan kok Kudus kok Melayu. Ah, masalahnya berarti hak adami kan. Kan kena polane kan. Wong muni wong Kudus, ana Kudus kok Melayu kan aneh kan. Wah, ribet iki. Dunya wis ribet. Tapi saking apiane pangeran ngono yo diharapan apa? Diharapan. Ya dadi kula suwun niat itu wau nggih dawuh Imam Suyuti teng Al-Asbah wan Nadzair, kenapa al-mukmin kok dakhalal jannata abadal abad. Mergo dekne iku yanwi ayyakuna mukminan misale law asa alfasanatin bahkan law asa khalidan abadan. Mau urip selawase lawas dekne ya komitmennya kepengin Nah, barokahnya komitmen ini swargane dihitung niate. Paham ya? Begitu juga sholat. Kowe saiki sholat kok taklek iku langsung batal. Misalnya kula sholat, engko nek ana telepon tak angkat. Aku sholat nek omah iki kobong tak batal. Iku langsung batal karena dianggap gak duwe komitmen. Termasuk batalnya sholat kan taklikun niat. Betapa niat itu penting sampai sholat itu saya berniat sekali kowe leda-lede mau. Jadi misalnya kowe ape ditamoni wong penting utawa ngenteni telepon apa penting tapi waktu sholat terus kowe sholat tapi kowe pikir sekali ana telepon tak angkat. Iku otomatis langsung apa? Batal. Jadi intinya itu luar biasa posisi napa niat. Ampun. Terus Kanjeng Nabi nyontokno famangkanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Orang yang komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka sepanjang hidupnya juga ditulis bahwa perjalanan dia menuju Allah dan Rasul. Hijrah itu maknanya meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain, baik secara fisik maupun komitmen. Ya secara fisik misalnya kayak sahabat meninggalkan kota Mekah menuju Madinah. Secara komitmen orang yang biasanya maksiat berkomitmen meninggalkan maka hijrah itu Nabi nyontohkan dua kali tadi, satu fisik, dua komitmen perilaku kayak. Makanya terakhir setelah gak ada hijrah kata Rasulullah wal muhajir man hajara mana hawahu anhu. Paham ya? Terakhir definisi hijrah apa? Wal muhajir man hajara mana hawahu anhu. Dikatakan orang hijrah apa? Orang yang meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau tak sekaligus ijazah, ini mumpung momen yang baik. Mbah Hamid Pasuruan itu kan masyhur lah bil wilayah. Era itu yang terkenal wali diantaranya kan Kiai Hamid Pasuruan. Dan beliau itu sangat menghormati Mbah Maimun, menghormati Mbah Arwani. Beliau itu kan orang yang dulu saling menghormati. Jadi percontohan kita yang luar biasa. Itu nak ono wong tuwek-tuwek meh mati. Termasuk kan Mbah Hamid itu baru sepupu sama mbah saya itu. Misanane Mbah kula. Jadi kula tahu banyak tentang Mbah Hamid. Wong tua meh mati lho, meh mati. Sekira-kira 2 tahun kas mati, masih ora Covid yang jenenge mati, ono mati ya mati wae lah. Niku angger sowan Pak Hamid. Tak beri contoh, misalnya jenenge Bu. Kan ponak-ponakane kan orang Lasem kan Pak Hamid orang Lasem tapi hidup di Pasuruan. Kayak ngapal Al-Qur'an jeng ya. Nah undang yang cung modal tuwek. Nggih, Mbah. Lah mengke rak kula ora ngapal mati, ya matilah. 2 juz mati, ana sing 3 juz mati. Aki-aki 5 juz mati. Suatu saat ada yang tanya, kenapa Mbah Hamid kok wong tuwek-tuwek kan ngapalaken Quran? Ben atine cita-citane iku ngapal Quran. Jadi kok pas mati ditulis Allah duwe cita-cita ngapal Quran. Ternyata Mbah Hamid itu ingin merubah niat. Umumnya orang itu nyuwun sewu tanpa ingin mengadili. Kowe tambah tuwek iku kan pikirin aku matilah nak menangi anakku do di omah, aku matilah nak menangi putuku do nikah. Selalu orientasinya itu kesejahteraan. Bayangkan tuh direkam Allah Subhanahu wa taala. Aku matilah nak ninggali anak-anakku warisan, ninggali anakku alpat, ninggali anakku tabungan. Komitmennya itu selalu materi. Tapi nak kowe niat ngapal Quran. Wah, hafal sak juz 1, aku pengen hafal juz 2, kepengen hafal. Jadi direkam itu kan indah dari satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Dan itu terkait BHI Allah Subhanahu wa taala. Dewi Mbah Hamid, meskipun Mbah Hamid tidak menerangkan sepanjang saya ini, cuma ini kan cerita dan keterangan saya ini pasti benar lah karena otentik. Di bab ini saya pasti benar. Maksudnya ya karena memang ngendikane zahir sekali. Ben wong ora men kepengin uripe mapan. Iku Mas yo Cina yo kepengin mapan, PKI yo kepengin mapan. Kabeh wong yo kepengin uripe kepenak. Bedane apa kowe wong mukmin mbek wong fasik? Nah, kadang-kadang kita orang mukmin itu koyo ora harga diri. Aku pengen uripku kepenak. Ya masa Cina kepengin uripe penak, PKI yo kepengin kepenak. Wong nakal yo kepengin uripe. Dadi al-fariq bainal fusak apa?
Kita kepengen diridani Allah ketika orang lain orientasinya hanya dunia. Nah, caranya piye ben fokus, piye paham itu kenapa lo Quran. Tapi ini contoh lah ya, kamu bisa mendidik umat kamu.